Monggo, menika warnanipun Bapak sekawan saking Beksa Kuda Mataram dados. Yuk. Iya Mas. Sembrono ngeten wong ora ana hadiah kok ngene dur presi rak ya. Yo. Apa? Iki rapat apa ya, Mas? Kita rapat apa? Ya Mas ya. Yo sopirnya ganti. Ketuane Jatilan ki sing ngendang. Oh, wah luar biasa. Wone babak veteran ki sing ngendang ketuane Jatilan. Iki yo iki mesti sangune akeh dhewe iki. Yo wis. Wah, agak kaya tua-tua iki babak veteran. Wah, iki senior-senior Mas. Veteran tenan iki. Luar biasa sekali. Iki lagi Pak Guru Norman melu to iki. Oh, lah iki mumpung prai, muridé prai, gurune prai, boltok begine gurune Jadil. Ora apa-apa iki. Muridé le ndelok go live streaming ora apa-apa. Wis ora apa-apa ya. Tenang wae Pak Guru. Santai Pak Guru wis. Aman wis. Iki karang yo nggone bolo dhewe dadi ya pokoke dhewe kudu rekoso dhewe maksud iki. Heeh. Yuk. Yo iki agek berfoto dulu Mas. 3, 2, 1, Beksa Kuda Mataram. Rahu rehu rahu ya. Yo. Sang Hyang pepet mangga sesare dherekaken Beksa Kuda Mataram miwiji saking desa wisata Krepet Sendang Sari Pajayan Bantul Nyayu Jakarta. Yo. Kacondro menika to warnanipun Bapak sekawan saking keluarga Beksa Kuda Mataram. Wondene pawang menika kaasta panjenenganipun Mas Suryanto Momos. Ingkang asesilih si pawang ganteng. Wondene ingkang dados cucuking prajurit. Dalu punika kaasta panjenengan Bapak Guru Nur Rohman ingkang rupanipun bagus uleng-ulengan. Wondene ingkang sisihipun dipun aturaken panjenenganipun Mas Andi. Dalu punika ugi wonten tukang kebun saking SMP Telu Pajangan Bantul. Menika Mas Suyanto ingkang rupanipun bagus gagah pideksa sak meter punjul pira wis. Ingkang sisihanipun menika saking Padukuhan Mangir Tengah Mangir Lor menika Juragan Kayu. Bapak Ibu ingkang badhe nyadhiak kayu supados menghubungi Lek Jodin. Wasana sugeng amirsani kanthi para kaning atur kula. Beksa Kuda Mataram Gepro Audio Sound System.
ora tega rasane ngatiku ya iyo ya iyo ninggalake sliramu kenyo idamanku tansah katon esemu awe-awe rasane hatiku ya iyo angele ngake naliko arep mlaku-mlaku ora ngira yen ngene dadine lain kowe mateng wae aku kudu melu derekake promo lan ibuku mulih neng desaku wekasanmu meleku aku titip kembang mawar biru ya iyo ya iyo oke nono minongko odo katresnaku bakso kudo Mataram sliramu kenyong idamanku tansah katon esemu agawe-awe rasane blaku-blaku ora nyono ora ngira ngene dadine salahe kowe lunga wae aku kudu melu nderekake Rama lan ibuku mulih neng desaku wekasan mung walingku aku titip kembang mawar biru si punjul 10 dina opek nono minangka tondo katresnanku Yo, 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 Mus, Oh, yeah. oi, oh yeah oh yeah ayo Mus, oh yeah
Yo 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 yo. Beksa Kudu Mataram, Beksa Kudu Mataram. Yuk. Krishna Dut. Oh yo. Oh Yuk. Oh yo. Yuk. Oh yo. Bos. Ya yo ya yo. Oh, Wes. Nalika ing wayah sore gawan omong katon esme among tansah gawe awe Ledo
sabar aku nunggu among arep tekamu kumrici ing banyu kali ana bayi kekesengan kutu tesomo yen lire sing pira-pira sing dilire ora rumangsa ya lah ya
wong lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa ora wis ya yuk abang maneh ora luntur wong sing ijo lunture putih bocah maneh ora ngluyura Apa iya? sing di bojo ora mesti mule Yo. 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 ijo-ijo aja diundui sing di bojo aja dirusui Bener. buka iki ana jajan Bener. kodane pokok ingin Huh? Yo. mendung cemundo lombok buka laci ana jajane Bener. durung wis ngundang simbok Iya. durung mesti dadi mantun Yo. Wes. yo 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 ya Ya. ya ya Eh. Ya. ya Nah Ya. yo Wes. Yos. iya bakso Udo Mataram ya Original. Kipro Genero iya Yo. Regetek. iya iya oh iya Regetek. Mas ya es lah waduh es dilestareke Mas yuk iya Gandrong-gandrong marang putri saka langit Viko. lapo pono sewanto Iya. raja muda saking pantas Huh? Amoden udoyo Gandrong-gandrong Wes. Ya. lapo Yo. saking tantar angin kang tanyoto umude ukoyo luar biasa sih ayo wes Wes. Yo. Satu telepon belum bang tadi mundur. Ah, niki wis celenge wis arep metu niki sabar nggih. Heeh. Nggih, Mbak-mbak niki tadi mundur sing rada ayu-ayu mundur nggih ndakane. Ku dadi adus seneh gitu. Ya. Iki Ya. iki kok remah aku mah medeni to. Dipacake liyane do bagus kok kemarin tak ngono. Ngono mau ya Ya njaluk lu aku. preke nek diore-ore iki njaluk diore-ore sing rada bagus ngono. Aku mah Ku mau le nembung ya aku didandani, Mas. Ngono. Aku dadi jewewek kok. Ngene iki meng ana ning Beksa Kuda Mataram lho, Oh, Mas. iki biasane iki wau ke beksa Kuda Mataram. Alah iya. Melu ora iki.
Kire. Kirike pakane BR ki dadi gedene sakmono. Ya. Yo. Iya. Kulino mangan. Ya. Biasanya apa mentune? Biasanya gue kuntang gitu. Ya. Kelintang apa? Yo. Wah, carry. Yo. Bolong adi gadang ade dan goyang Semarang iringane bunang gendang rebab kembang ilang samar atiku ora sumelang anora cemplak dan goyang Semarang. Lagi ora diwadahi to mau. Waya mau ki Mas Abdul. Gluduk. Klintong ano andong ngepela klingkong. Klingkong. Gaya saeko tong kantong bolong. Adi gadang ade dan goyang Semarang. Iringane Derenge matoken ingkang saselipun Bibang radi mundur. Nggih. Goyang Semarang. Nggih. Yo. Terima kasih. Sawah. Wes. Wah lumayan iki lumayan. Woi. Yes, pokoknya tingano mati perteni. Lumayan entuk saya itu biru-biru kok. Heeh, kena nggo nokoke wadahmu. Wis. Iya. Cara teki sikrasi ngiu jangan kore kater playune lumayan saya banter si
Niku pun zina, niku pun zina. Nggih, aman-aman yo. Muhammad Yo. Bidan. Beraksi. Yo. Wis. Mada wedi penontonnya gitu. Yo. Up. Wah, lumayan. Bener. Lumayan nih bendaharane gitu. Jaran teci siknek sikang iwi. Jaran kore keteter banter playune. Suprandene si teci ngecece. Soyo suwe, Soyo bener pamrayone. Siti cimbang keteter si kore mata ajine. yo yo Yo. yo. Hara hara hara. Ios. Yep. Wah. Iya, monggo, tak telepon Bang Rati mundur. TKT aman, banyune rapate oke teman. Si. Yo. Sora kenegar buru. Askareng lewatnya ite turunggo. Askareng sungko bekso puto mataram. Slow. Wey. Sama. Wow. Ya. Sing ora Tabrak celek. iya salah sing wong ora arep nibo kok dijorokne itu. Yo. Yo. Oh Ya. bakso kudu Mataram lho. Arek ketek. Yo. Ya. Yo. Wis. Yo. Luar biasa sih. Yo. Wis. Iya, gue mau Pagi Iki jane arep nyeleng. sak kecekele. Sik. Jane. Yes. Yes. Aku ki jan mbok moke. Liran sikek, Mas. Mas, saya ketemu mau nggo tuku wadah iki, Mas. Kita ele mesake lek kok mawut-mawut. Bapak sinten mau, Pak? Pak E. Monggo Bapak. Ki monggo sing kepareng badhe menyumbangkan suara emasnya.